bintang tamu lenggere ketekan bintang tamu no beda karo lengger-lengger liyane ya beda mergane iki mikine beda nek raras ning Indoprit lah iya ngabang-abang aja mikine ndi dia sekarang selat Hormuz aduh jor kemalan wis kebakan opo belum nanti jam setengah 4 atau jam 4 selat Hormuz mulane ana prau sing anu gue apa lengane mutak merembes mengene ya dia telah milihnya itu kan hasilnya arti minyak mulanya kadang-kadang moni hiu ada yang hiu bentar lagi kesurupan besar lagi kesurupan semua ada keludak sih ya mau dengan wadon blasteran kenapa blasteran iya dia bisa ketemu minggu itu di kapangan ya dijirat oh dijirat iya tadi kau ingin main buta di nang bocah cilik ya bilang kayak lagi sing tengah boleh nguyung nanti kau berdodok wong anu lanang yang makar buat teman nak nguyung nongkrong dan iya kenalan karo penontonnya ya ampun mbok lagi nangis pada ngerti kabeh gitu lho oh ngecek kuliah kenalan main tapi ya ampun banyak ketobenya anu lah nang pasar di orang oh tapi kok nang binti anak iya persis termasuknya kayak lalat ya pencok iya jajan yang si Kiara jalur lakon marin kok mergane kok kan asli sekang luar Jawa ya sekang Hormuz ya bayang ala ya oh ana lenggere kok joget bae nah ya kok sebagai apa ya lah gue orang ngerti mulanya mau takon gue adalah satpam epic jadi dia satu anak satu tipnya aku nggak ngerti ebek-ebek bisa satpam kok kan ya dia mau jadi kayak gitu dengan jadi siapa ya gue termasuk bisanya motor kayak gue kan Mitsubishi orang ngomong apa temen kok ya terus mau di super kaos kaki oke nol orang warna bayar ke pancen kayak gaya yang ngomong nang bengi beda kok beda kepiye bedanya kayak gaya ngomong
habis telungan dia malah ora. Ngapak. Ya, kuwi. Ngapak. Tapi kalau telunggulan orang em, apa biasanya em? Iya. Deh, niki bintang tamu pun Mbak apa jenenge? Mbak Helen. Oh, Molen. Oh, Pak Helen. Hah? Helen dia nu ngawan. Oh, langgar lagi. Tenang gitu ke Hedi. Lah, mana helikopter weh. Mbak Helen. Namanya ya Hedi. Yang biru ngerti Mbak apa? Lah, Mbak Helen Linces. Ini ya. Lah wau sampun nggih paringi lenggeran iki sampun campur sari seniki kangge nyelingi malih niki. Niki mboten ngangge singali kali malih nika anu lenggerane mboten. Mboten derek. Sing cilik wis pada turu. Oh, alah disimpen. Ada kesel. Ye, monggo kok saking penonton apa dene keluarga besar. Bawa tamu lukan lah. Oh, ngandel ngarep kon jagong. Oh, iya lagi loh. Bawa dan tamu lukan monggo saking keluarga besar Bapak Hajat. Napa? Apa? Lagu apa? Mbak Heli nyanyi lagu apa? Kali banjir itu lagu apa? Oh, iya, bener. Panen kudu di sini sponsor iya. Oh, Iya, gua uri-uri ya. iya lali baju. Lali jadi ini jadi ganti lali baju. Apa Bu? Gelang kalung. Gelang halo. Sakit aku lagi. Murah lah. Gue tenang, kene. Tenang dene. Tenang sangat perahu kalau lebih larang. Nani ini dari ketengah perahu ya jadi bikin aku kepintem apa? Batak. Oh, Tapi apa batak? Bola, wong pembebasnya ketemu kono wis ora wani. ngandel si ora. Aja khawatir Bu. Di sini menerima BPJS kali umum. Monggo kantun pilih. Nak BPJS, Ya ora bayar. nak umum. Oh ya jelas. Oh iya. Nah, monggo pada milih jurusan yang mana? Makanya nak BPJS di Selarang. Lagu gue. Apa nih lagunya Bu? Gelang kalung. Monggo Mas Trisno. Ya Tris, Padahal gelang sekilaran orang-orang. tulis semenane. Sing wis padan mudun. Alah nggo kita kurang-kurangna ora payu kok nang mah. Ngono barangnya barang repot. Gedene kaya kae mono. Ora payu. Kurang-kurangna. Barang lemburuk ya. Persis. Monggo minangkani saking ibu saking mriko lagune gelang kalung. Mangke ugi mbok wonten saking ibu saking mriki ugi saged sesarengan Tanggulangin Pantai Selatan. Ada Mas Trisno.
bener na gue ras kayak gawang umat bener na awas ke gon tengah gon pusing Mati-mati di bener aja karo jengki. Nyong karo jengki nangel. ras salah sih gue nek sih bener na oh biasanya gue nek di bener na malah Oh jadi ya. orang tambah rusak Tambah. tubluk ya Iya. ya